gak roh nih ya. Tapi di kandang Pak No ya, Pak No Celiring lah iki. Iki 2 ekor yang sebelah sini masih tidur belum bangun. Dan di sebelah sini 3 ekor juga belum bangun juga ya. Karena ini belum waktunya makan. Jadi masih tidur. 3 ekor dan 2 ekor ya. Jadi 5 ekor di kandang Pak No Celiring ini. Marit Dendi. Marit Dendi. Enggak, ini lho apa? Singgang. Jaraan. Lek petotan ini. Saya gitu lek berak. Lapo. Kak lapo-lapo ndelok pengin ngamera moto. Wah, dek lek tukun iki. Kok koyo waing-waing ngene tas. Watu. Watu. Penyakitan berarti ya. Kurang sehat ya. Iya. Wah. Itu kok iki. Dikorban kok gak kena ya jitu ya. Oh, iya gak kena ta. Ha iya. Mripate barang. Kena tenah. Hmm? Kena tenah. Tak mak tenai. Iya dengan mak tenam. Gak yakin delok pin raw. Beren dengan sapi ini 6 mulu, ini 6 5 ini yo. Payu itu kan. Hmm? Payu. Payu piro? Payu 6 17. Gede berarti sak mono iku berarti. Gedan iku lho berarti. Iya. Hmm. Itu lah wedok lanang. Lanang. Hmm. Wis nekel duwe rek 17 rek. Panjang bisa tukun es yang rego 10 sepitung juta buat sangu ya. Nah ini tadi jual piro ya? Tadi jual piro ya? 12 rolas lanang wedok ya? Oh, wah ya kita barang lho, masuk wedok rolas? Lho, kan dulu barang kita jadi ini orang gelem aja belakang adek. Iya calon. Anu apa ngene iki jenis apa limosin ya? Iya. Limosin apa anu mental iki mental ya? Campur limosin anu mental. Kayak mental ya ndelok apa bunder ndase lho ya. Iya, mental iku. Watukan iya. Watuk ya ndak awak tukang obat ya. Watuk anu. Mental. Mau. Ketas ndelok ketok iki lho. Ketok apa singgang api ijo-ijo lho. Apa ngarane? Iya singgang. Kok tas panen yo. Berarti lek dole brak yo lorok berarti lorok yo. Waduh nembak-nembak kale apa dah. Oh, yang golek ngono anu coban entek entek karo wong golongan yang pasukan sama nene gue loh. Tuh, nek anu, jangan anu, no. Sama. Iya panen si derep. Iku mah sampean kok gak cari? Lho. Cari ndek kidul ndek lorok. Oh, ndek lorok. Hmm? Iku ndek lorok. Ya wedok. Oh, lanang etan dhewe iko. Oh iko jeng anu limosin ayo. Limosin mental mental. Mental.
40 hektar. Lek sengetan ku layak korban, Mas Bos. Sengetan dhewe lho. Iya. Ya kita dol ya niku. Jaluk 17 tok. Kadi kene yo 17. Tambah 500. Jaluke 19 ngene sampean. Kuat. Oh, tengah iki lanang cilik. Lanang-lanang wedok. Oh, sing watukane ta maten ta? Oh, sing lanang sing jare 17 iku. Temen sito iku tok. Iya ta. Oh, sampean njaluk tukokno wedokan. Kacang itu terong merah. Bu, golek tambah suket angel sandek. Eh? Nek jumblengan coba nang apa iku lho. Entem mbak pasukan anu.